Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos. Selamat pagi bos. Ini saya di truk bos, baru pagi bos. Bos. Pagi bos bos. Truk. Jalannya kok gini bos. Walaupun motor semes oke, gas sih. Mau neng Ronan bos. Coklat jalannya Ronan tuh bos. Oke, saya di Ronan gue Kang John. Oke, ya teman-teman, tonton ya teman-teman. Biasa carry di sini gak apa-apa bos. Momennya kok kena berbeda bos. Medan perang bos. Oh bos, medannya kok kena bos. Medan bos. Ronan bos. Kaswi. Ronan. Gue Kang John. Survei omah Kang John. Enak bos, Medan itu. Gunung bos, gunung bos, kayak kali Ronan bos ya bos. Jalannya kok ngene bos, jauh sekali bos. Medannya semotor derak ini mainin ini ki, lu, ya apa rek, lu, batunya, batunya akeh bos. Bos kok dilanjut bos ya. Saya bos Medan ini kok ngene lho. Iya bos. Ya lur, kembali lagi lur, wis nyampe tempat Ronan bos. Iki ning Ronan Gunung Wolowo. Halah. Kepiye to bos? Malah babati nek wong. Weh. Akeh men bos, dong telo. Bos. Dong telo panen bos. Boh, gue saiki paling kakek medan perang. Bisa nih loh. Wes, Kang John panen telo. Ngene mbahae dhewe. Oh, tang terus. Aku karo bongko itu saiki ora go tali kok. Iya. Nah, tang iki bareng ndak dibabat iki. Los. Ke wong arep cepet, bos. Iya. Sama bisa nih, bos. Dong telo tok, bos. Jejer. Ke pegunungan, bos. Kayak Rono jadi umay Kang John. Ronan. Iya sih doang kok ya gini lho. Bos iki jenenge ning baon ini lho bos. Baon Medan yo bos, ngeri bos. Terus ngeri keadaane. Dan oh, wale. Iki bos dong telo tok bos. Wih gowo gasak kakek. Ora kuat ngolek. Gowo sak mampune. Ki los ki baonku wis. Balik ping 10 gak apa-apa. Lho iya to nggone mbahku panen kok. Wis to gagange gomlek gak apa-apa. Los. Telo-telone toten. Ditodong ki ya, Dong. Bu, itu desa lho. Oh, dia desa kok? Nyapa desa? Ngono kok tak bongkok. Oh, tadi tekno wi. Wis ngene mbahku los iki. Wes, Dang, wis padha.
Padha ketemu wong ngarit, wong telagan. Ini modelnya tinggal. Lho bos. Tepukan bos. Waduh. Pilek. Wes kok kene wi lho. Ya ngono ae ora apa-apa. Ya klumpul pisan iki kok dia desa ke lho kok. Bepanen bebayi. Kade terusno kok los kok. Ora apa-apa, ora apa-apa. Iku rene bingung lek ya. Wis guys. Aku. Mau kalah aku. Wah, termasuk ya. Gawa saya tengok. Lah ditoto to. Toto. Toto bos. Ada gak go? Mbah. Adi lebone ning tong lek. Adi open. Ya. Lah padha ae sale. Malah enak ngono kuwi lho langsung nyelani niki lho tong. Enak ngene iki lho kok sak gagah-gagange kena dicekek kok. Ngene gak sakeh. Iku sing ngancur kok ngono. Halo gak iso aku mau akeh-akeh. Anu, rada papat. Boten. Kaleng. Rada papat kasep leget. Hal teko ndi mlebune? Gaduk motormu. Mau 3 roda ya geduk. Sampun wis. Sakwate bos gak sakake. Tong. Aku motor sampe bedok ngono lho. Jualan rawon. Gaduk dan Otak kan wadok lho. Bos. Yo ora geduk iki tak kan gawe namu barang atau jan. gaduk ya. Kita ketemu koncone. Nggih, sapa kae? Takrok imen ya, Bos. Waduh ya dalane. Ya totong ya. Hah? Waduh ya. Perjalanan. Jalan kita apa jalan apa? Perjalanane lho, nggone lho Bos jauh. Usahanya iki beda. Iya toh. Potong tengah. Demi kewane. Iya toh. Wedhus gak tak pakane. Pakane mie karo sego wis wareg kok. Hanya apa pakane godhong. Kuwi lho ora gawa kuwi nglumpuk kuwi lho. Sejati kuwi lho. Nggih. Sejati kuwi lho. Tadi gawa ngono wis kok. Wis apa? Apa dimene? Oke bos. Hah? Panen nggone mbahku lho, tak mbiyen 1 hektar. Mbahmu Yo iya to kok. Wis to gawane telone oleh. mbahmu sing ndi? Ronan. Hah? Ronan. Matine kecepet lawang gua. Mbahmu. Oh, mbahmu sing mbahmu nasi selingkuh ning anu kene kae to. Ya ya, kecepet lawang kok. Terus ngene bos iki. Ya tak mungkin ndi tong bacok iki. Opo ya? Iya toh. Nyapa teh dirinci.
sakit tae tong kok. Omah. Cita. Kayak barang oh. Lek. Kayak barang oh. Apa? Sing kena tirit ya? Kayaknya kan kena sepong. Ya wakil tong. Utek ku gas iki. Cita gonmu. Tumpang sore. Dirinci ya. Lu kada dirinci lek lah. Buah dik. Langsung sak wetenya apa? Kadua selep aku. Ngene iki lho tong langsung pas ngene iki lho tong. Tol ngene kok dudu doyan sak gagange. Iku gak coba. Ada nih kok. Iki lho doyan wedhus iki. Kuwi iki. Kapan lemune? Suwi to kok. Kasakake. Hati ae. Lawang gua gol saiki to Vin. Lah. Wedhus tekan spermia wis kok. Yo. Iki tak sopo iki? Kok langsung anu to. Wong iki dong. Wong iki. Teko langsung gowo iki. Iki Mas. Oke lagi teko. Iki teko. Wis kongkon iki. Bos, ngaret bos. Ngaret. Oke. Ngaret. Ke bos Medan ini Gunung Semeru bos. Gunung Semeru bos. Gunung Pandan. Gunung Semeru Pandan kena Gunung Semeru kena bos. Wes pagi hari ini jangan lupa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.